Lanjut, istriku tersayang. Iya, iya, iya. Sager ngonoi sesok metek meneh. Modus ya. Aku tak ora usah parian wae ya. Lho kok ora parian piye? Gak mutung aku. Lho. Mutung sarung. Ora lho ket mau deke karo aku sia-sia. Hah? Peheneng Elisa aku ketok rekanggo ngono lho. Saya tahu Bu, kersa parian ora. Lek ora kersa ben diwakili mbok enom ora apa-apa. Alah. Ya Allah, iki mau aku ndelalahi maca chattingan komen ning YouTube. Sapa? Pas sampean Pak Dalang niku wau lho. Niku wau kan gawe parian-parian. Terus ning komenan YouTube ngeten, "Wah, tak amini Pak Dalang, ucapan adalah doa. Amin." Cepan parian mau lho. Oleh yeah. Elisa gelem tak pek bojo kuwi mau lho. Iya. Yeah. Pantun-pantun. Oh iya, matur nuwun. Iya. Wong iki matur nuwun. Wong iki ila-ilane wong Jawa jaman biyen. Dadi dalang yen kepengin kondang laris ya bojone kudu loro ngono. Lah ning ora kok bojoku mung si, bojoku setia lho Pak Gareng. Nah, setia pianto. Setia iki. Kowe iki dilem bojone setia kok setia iki.